kono wis. Deh. Sing ndi le? Ini salam lho. Hah? Tetep kono iki. Apa? Nggonamu lho. Kali-kali ini. Setelah kene sik pencak ngalen. Kono lho weki. Des. Tanggon kono kae iso. Ala kono ki wis. Kayak loro ora apa-apa kono. Moto apa sih sing tuh kene ngabres kok. Wis kok kene ambut kok ya. Oh, yang kono kuwi ngarepe Petro kuwi iso nambahi lemah no. Ben gak nemen-nemen nyengeke sok biyen tak iki yang gedilongso kaya nambahi iki. Nanti anu kung kae benduku. Kana. Kayak nah, Yon. Wes. Hei. Ut laut. Seminggu nah. Langsung mampir pacaran. Heh? Aku wis ngombe yo. Wis kabeh akeh. Wes kok. Karo bojone dake pas cocok ya. Endane kece kurang ngombe. Dek kita mangani wanu itu nih. Dene cara garap ini enteng dadi ngono. Iya le. Gua iki lebarane jalan kan enek kok. Enak. Menteng jambu kae. Ya pokoknya cara anu kan mepet kuwi lah ya. Iya lah mepet anu kae. Heeh. Mata sini. Peron kuwi ndak piye akhire jajanan Ngentekno geblak kok. ngentekno ugi le. Jalan ekstrim ini. RT56 punya jalan ekstrim. Brongkat kok. Aku ki lho kirane brongkat. Iki ya? Iya lah nggo kalen dadiane. Yo. Ya jalane menggik yo. Pokoke ya brongkat. Ini mau tinggal kan ceket. Apa? Jang. Oh, 800 berarti. Nang ora, ya diunggah nang HP rek. Ngono, ini anu awan ini. Apa lontongane? Ladep ora iki. Ini di pasar rambu-rambu. Kayak gak lanjut. Maksudnya teto tak gak yo malah rugi yo. Ya lu mergo 50 kena nggo babat ning ndi ning kali aren. Ono ya sanding kae lho. Pane? Garape. Ya iya. Sanding kae garape. Ya kono sasarane tinggo ni omah nek. Iki ni pedalan biyen ya berarti Romo. Kayak iya. Apa nih metu kene iki antek ya. Maksudnya yo kene lah biyen. Sing rawan iki sing bukan kae. Heh? Hun. Anu ngencakno paperku sadelo tarono yo. Ya. Ndang kanggo, Pra. Anu kok anu yo nek kayu. Ya. Gue piye? Rambu-rambu. Hei. Kene ceng ngetem